Mbak E. Aku njaluk rabi, Mbok. Tenang. Iya, Mbok. Lah kok mesti sok sembah ngomong. Wis iso nyambut gawe. Yo kadang-kadang yo nyambut gawe, Mbok. Tapi iki nyair, Mbok. Lah kok nganggo arep rabi ki piye to, Le? Lah sok ngene bojomu njaluk kene, Mas. Ketemu sok kling, kene uyah entek terus piye nek gak nyambut gawe ki piye? Yo semene njandol marang tuwa lah, Mbok. Sing penting saiki aku pengen rabi lho, Mbok. Walah. Iya mbok oleh tangga mbok. Ya bisa ngarep ke oleh sekarang lu. Oleh mbok ya. Oleh ya salah. Aku njaluk dicawenke. Bala arek ndi to saja iki kok yo ngetek gawe. Arek ndi? Susu iki rondo ta? Ndi bojo mbok. Tak sawangi. Kayake yo. Iya, sama tahanan. Kayake yo kok gak rondo kok prawan kayake. Seijen prawan kaya seneng susi tak lamar mati ya yo ora seneng mbok tapi ketoke wong iki kok piye lho mbok iki film lagi asus Bapak-bapak cocok nang boten. Nggih, nduki rasakan sami ijone. Sajak kaya sehati. Wis mbok yo, iki cuma geguyonan kok ya. Iya to, Le. Karo waria duae. Oh,